Saiki aku arep mangan churros, guys. Ambune kayu manisnya langsung seger. Iki aku milih sing rasa coklat ya, enek sing green tea barang tiramisu yo akeh jenisnya, tapi aku milih sing coklat. Enek pilihan gawe apa jenenge? Gawe enek pilihan gawe kayu manis apa enggak. Aku paling seneng gawe kayu manis. This is the churros. Ya iki lho jenenge churros. Mbok iki panganan teko ndi gak ngerti aku. Pokoke enak bagiku iku ning ilatku enak. Mari kita coba. Sik angel. Lo guys, suka ada guys dari cepukan ini. Ini dicocol ya iso, tapi aku seneng ini deh. Ini enak apa jenenge? Gula halus ya. Aku aslinya gak seneng dikai gula halus, tapi berhubung mbaknya mau wis plek ngono ya wis gak apa-apa lah. Wis kadung ya wis. Sing pengen ya nek minggu langsung ning CF di Caruban. Wis gak panas, guys. Sayangnya gak panas. Nek sik panas sik kriuk-kriuk ngono kae enak. Tapi kok kalah lembut. Aku seneng. Oh enak, guys. Rp10.000. Coba isine ora siji, loro, telu, papat, lima, enem, pitu. Isine pitu. Jajan mochi, lucup. Wes tok. Beras. Harus kapan jalan? Enak sumpah. 10.000-an aja. Nek gawe nuruti cocot ya cukup lah. Bye.